Yo, piyai telu. Ha iya. Apa? Hah? Napa? Apa? Ngapa do turu apa ngapa kono? Lah yo nembang kaya nembang. Liwong ya wis yo, nggo pungkasan ra apa-apa. Ya. Wonten sing nyuwun liwong to? Sapa? Ya wong apa demit. Petro nek karo piyai siji iki anu pedhot. Carane cak percil pedhot. Ora bakal iso ya. Diwaca neh. Wis kok. Wis ra ono yu. Oh. Wis ning ya ora apa-apa liwong ya ora apa-apa. Wis gek nembang. Aku wedi ya kowe. Heeh. Wis mendelik mripate. Heeh. Ale mau ono sing transfer. Transfer apa? Diwaca. Konjur, mau Pak. Ya tak golekane. Sian. Mangsaku nek karo duit kok. Sik, ya. Transferan saka sapa? Ya diwaca. Ah diwaca ora ana sing lho. Ngene iki wis ketara kok. Heeh. Ora ana. Kabeh iki wis tak waca kok. Sijine, HP ku sijine. Gelem ngenteni to, HP ku 7 soalé. Dinteni sik ya. Aja lunga. Tak enteni tekan jam 7. Ora, ki sesideman sing nyuwun Pak Kasa Prima, Pak Tukidi sing nyekar Mbak Elisa. Ya. Terus iki Mas Hendra, buat Mbak oke sing nyuwun Mbak Lian mau nembang dhuwure. Oh iya, 200. Oh. Nyuwun tembang liwong Bu Prastiwi kagem. Oh nggih, saking Cirebon. Waduh, penggemar Prastiwi saka Cirebon. Heeh. Oh, kae iki pokoke penggawe Prastiwi iki saka daerah kota sing nganggo ci. Oh, Cirebon, Cilacap. Cilok. Heeh. Heeh. Nyuwun Bu Prastiwi pikantuk 200.000 dipun titipaken Mas Indra Endi Sanjaya. Ya. Heeh, kelingan ya Dek. Yo kelingan. Titan nek karo dhuwit titan kok. Sing ngene Mbak Lian mah aku yo oleh kelingan. Ndek. Kok iki dikeki ya, sak loro mesake. Sak loro. Oh ben tak dermiske. Nek Ya. ora ngono ora keki kok. Heeh, engko tak. Nah, ngono. Ora apa-apa aku ora Iki lho iso ana aturan, Den. Nya, dienggo wong loro. Wis meng kuwi nggo jatahmu ki meng 200 kuwi transferan. Nya nggo tuku intek. Pancen lambene wis ora iso anu didandani wis pegah nampa warah sampe pitutur becik. Omongane sing clebung ra karo-karuan. Ya. Datile wong atiku dudung jem. Ora pas kendangane kok ya tengane bingungke lah. Ya. Kaya ngapa? Heeh, sapa ngerti engko bar joget terus ana transferan saka demit. Saka demit. Nah, sing seneng ra aku ya mung demit. Agene sadar. Heeh, ora. Kaya nggon foto wingi nang Wegu wingi ana sing joget ngene-ngene kae. Oh. Demit kae. Kancamu to? Heeh. Yo, dados yo.
berkorban jiwa. Lho, ana sing wis teko iki. Karo nguyuh, Pak. Oh. Tangane mlebu sae. Ya, saya nganggo nguyuh. Dijupo. Prastiwi cangkeme elek. Ah, tak marahi kok. Ora wae, ora aku iki sing marahi aku wong kowe tuwa kowe mbangane aku kok. Yo, terus. Nah iya. Saja. Ana sing Kim Sui barang. Ya. Kowe iki do kalah tuwa karo Prastiwi kok kalah energik. Wahyu karo Neti kuwi. Sing energik to? Iya, Prastiwi wae iso mubeng-mubeng kaya ngono. Arang dhewe mubeng gampang wong awake kaya bal. Wis gek rampung nembang gek engko medhun wae adus sesuk sekolah ya. Andan-andanane ngayel, seragam abang putih kok dikethoki. Ya didusi. Hah? Didusi. Oh iya. Gelem itu wae barang gelem. Tuwa barang kok oke. Ya ora wae meng ngedusi. Nek tuwa ya meng kowe tok liyane mo aku. Aku iki nek ngedusi kowe meng tak tendange ayo adus. Terus tak angkat cemplungke ember biur. Terus kowe mendono kae. Iya. Ayo Bras. Oh, sase Bras. Ayo gerak. Yo. Padahal perbandingannya umur, kowe pira yu? 80 pira? Aku 102. Weh, tetep energi tangane nganggo ngene-ngene barang ra ketang-tangane ming sekilan. Ning semangate luar biasa. Aku sing marai kemringet, penyakitmu ilang. Ya. Ora duwe vertigo ta kowe? Kok nek penyakite ora ilang, ndase dilang. Ayo, tetep tak sayang tenan Bayuku. I love you full pokoke. Kula apa? Kula aku nek kowe ora menyang wayangan ki rasane kaya wah semplah kaya ora ono. Apane sing semplah? Sing semplah. Awakku tenan yakin tak ingeren. Lho, Prastiwi ora mangkat to iki? Ora, ngopo lara? Waduh. Wis lah aku mayang ora ndek tenaga tenan. Yakin ayo piye? Ket aku ajar mayang nyindeni. Ket tak bayar 20.000. Sprene iki ayo ya. Iki ya 20.000.
Ning ya ora apa-apa tak syukuri. Heeh. Daripada ider. Dodo, ora geguyu Mbak Yu ku tak ajar. Kayu diguyu sing. Aja guyu. Guyu kamerawan ngomong. Ngomong tukang nginceng kok melu guyu ora. Golek plastik iki lho. Iki. Sajake kuwi arep melu nempel. Kata-kata ider mong. Ajar sisan kowe. Mbak Yu kowe arep tok sepelekke ora. Heeh, Mbak Yune Sena aku. Wah. Mes ajar mutar. Oh, ngece Mbak Yu ku diterono iki. Mustikaning sinden warga laras ki ping Prastiwi. Dak-dak. Ayo, cintakke yo. Sabda Pradita. Iya, terus saya wingi piye? Tendange tugel-tugel. Terus Ya embuh lali. Apa? Ceblok-ceblok. Nah, terus kayak coba kowe. Pak Bambang tuh gedangnya tugel-tugel, ceblok-ceblok. Ya, ngono kae ya. Ayo. Nendi? Bobok ya. Bobok karo kowe kaya ngeloni boneka panda cilik kae. Karo diketake kayak turu. Ayo mak. Wis. Ayo gawe wis, Pak Bambang, Pak gedange tugel-tugel, ceblok-ceblok ngono. Terus sing ngono ya. Cak telu ya. Sabda. Nanan. Jan. Nyrikuti kowe iki jan. Hah? Yo. Yo gawe. Mugi Gusti lilani. Apik ta. Aku ora apik ta. Mungkin ditambahi. Oh. Jare apik. Rokok gelem apa kowe? Wis kene gelem tak kene tong-tong shot. Hah? Nah, tak kei loro. Kei tong-tong shot. Sapa tong shot? Sesuk ngeterke iki apa? Oh. Ayo Tin, kowe sik Tin. Ya bener. Sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki. Siap, aku arep delok ketoprak. Ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Engko rak ming kruwes-kruwesan. Wis wawe-wawe sing lanang wis wah. Soalnya sing dinceng kudu bojone kok ya. Sapa? Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya enggak mau saya nanti darani itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketuprakan iso cara kebumen apa? Cara apa-apa iso ya, Teh? Cara apa-apa iso. Ngapur kok bocah. Iya. Nyo jatahmu nyo. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Iya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipedhati ming. Iki sasri-sri do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresno karo wayang. Iya, monggo. Ayo, Tin. Aku bingung saben dina mikir manuk
aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Kula ya silak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja ngon wetenge. Ngapa? Matane. Kudu aku lho, Guys. Lah sing marahi mlelak-mlirik ra ya kuwi to. Ha ya ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Malah ciut. Nana Mikir manuk podang. jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem? Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan. Besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki do gleleng e. Ha iya. Ya wis ben ora apa-apa. Jenengan ya tambah loh, setiap sayur jenengan ya oleh loh. Endi? Anggar 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe iki jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, ning kene iki sing ditanggap aku e. Lah iya. Maksudnya Apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung sithik ta? Ya Mas, ya Mas. Nggo, maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Kae meso males aku kae. Meso komentar kae sik cedhis bintang samudra kae. Tak jenenge cedhis bintang samudra. Lah napa mergane? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeloke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikatku lute benda. Ya, mangga. Podang kuning. Ya, yuk. Esok awan ning omah wis ora kerasa. Uyuran aku lagi sing tak sayang. Muter-muter minder
Aku kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya nek. Matur nuwun nggih, Pak. Kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jan. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Yo lak Sasa. Heeh. Jumeneng no. Ya. Ya anggere aduh wong anu ngembroke panggung. Ming medhol kok rubyuk. Nek kalompat mengkon ra iki jeblos ning kene. Apa? Mengkon jeblos sikile mlebu kono. Ora apa-apa nek. Sing dudut sapa? Wes engko tak dudutke. Nek ming sikile le mlebu ora masalah. Iya. Cek iki napa sesideman, Cek? Sesideman. Heeh, diaturake saka Pak Tukidi. Tukidi. Sesuk arep nemoni kowe ning Sunter. Sunter napa? Lho, Jakarta. Iya. Wiwitane anderek sang peki Eno pria bagus kang ngolah budaya mombengi panen Elisa. Iya, saka Bu. Saka Bu Tumyono. Tumyono, Bu. Mesti dolar mesti ada. Boten. Wah, kerasa ngapusi. Ewon ya, Pak. 2000-an. Aja ngono ora. Kandel lo. Iya. Nek dolar kan salembar. Heeh. Ini kuwi kandel. Sing saiki karo sapa njaluke? Karo ora sah-sahan njaluk saiki. Sing sisi daman jarene ono transferane. Pak Mas Endra. Oh, Mas Endra malah micek. Mas. Kemodar ora we. Salah kok. Mas Endra malah micek. Sowan menyang kutha gedhe Bentara terus kayung-yung. Ya. Bentara terus kayung-yung. Selendang kuning Kang Sangking. Wukir Swara kurang pramana ning wasis Angungrum marang bendara Sang Dias Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidepan becik monggo luweh becik patenono timbang kepisahan
Iya. Ya, Nena. Liwat kincang alismu kuwasahang landang monggo kowe bocah gunung nantian bocah gunung ketua anjerin pohon Siwara kagungan kurang kehormatan memperong lubung ngarepi Urip ana kutha gedhe. Monggo. urip ana kutha gedhe kowe tak tungguke isine kowe apa wae senadyan sesideng Mas ditang Iya. Iya. Masuk. luwih kecepaten ana timbang pemisahan lan timbang sareng wangi samudana awan kulawar arwalan putra liwat kincange ngalismu kuwasahang landang rasane ngatiku nadyan musling serius aku isih mampu mateni slahku monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung Salalala. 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 Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake apa saisine kowe apa-apa wae nadyan sesideng sesi deman sampun katuraken pesena terus tempan nuwun Ayo baca. oke Omongane ora.
Ya cepat cepet cetone ming cepat cena. Cepat. Ayo, ora kuwi jane cah ngendi to? Embuh lek ku nemu nang prapatan. Sugeng dalu, Pak. Lah, Ika iki anggere nyawang aku terus senyum lho. Lah engko nek mbong kerut ya diseneni. Siapa? Pripun to? Kan pripun? Aku kira tau nyeneni sinden. Aku tau apa getak-getak sinden? Mboten. Wis tak kepenakke kok sinden iki. Iya, ngono ya, Mak. Tak sewake bis kowe tak kon slonjor dhewe-dhewe. Ana sing mlipir-mlipir arep jejeri kowe tak getak langsung. Sinten lho? Mbah, aku ora ngerti jenenge. Alah. Ora, lanang do lanang aku ya. Seneni wae. Iya. Senengane nakal ya, Pak. Ha iya, wis sir-siran lho wonge pisan iki. Wis apa-apa. Ayo, diaturake, Mbak. Niki pamundutan saking Pak Hari Isuba. Nika kagem putranipun sing kembar. Ingkang ulang tahun kala wingi tanggal 26. Oh, iya kuwi wis 2 dina kuwi. Iya, panyuwunan terus. Mau bengi ya lali ra tak waca, wingane bengi ya ora lali ra tak waca. Saiki kelingan. Iya. Ya diaturake putra Nusantara wae. Nggih. Sing apa nek tak lilo-lilo denge ming tak lilo cum meneng anakku sing anane ngono kuwi. Nek sing putra Nusantara ki ana bawane barang no. Ya, kuwi penak kuwi. Iya. Penak 500 ora penak. Anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa Nyolong. Ora. nyolong apa? Ora. Aku karang aku. Nyambut gawe kudu mlaku sak mas dine Ngendangi kowe iki ora enteng lho, Mak. Isih tok bebeda wae ngono. Lara. Tak kerokane. Aja kuwatir. Ya. Sup menengo kira anakku aja pijer nangis wae anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah Ampun cekel-cekel. Bisa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156
Piyai Gunung Kidul nek nyuwara apik-apik. Ha iki ya Piyai Gunung Kidul Mbak Ika ya saka Tanjung Sari. Iya, ngono ya Mak. Iya. Saka IKKP iki ya pesinden ya akeh no. Iya. Budhe sing lenggah lah jenenge. Iya, sing kepareng rawuh. Ndek mben nimbali aku malah aku masuk angin kae. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Mangga. Dawe kudu mlayu. Iya. Gugu. Ha iku wong iki ora putra Nusantara nek didhawuhi kudu mlayu iki. Napa? Putra kurang ajar. Iya. Monggo. Bapak Haji Karsidi, sesepuh IKKP dan keluarga arisan Dusun Galih. Nyuwun lagu Podang Kuning, Mbak Tatin, Mbak Tatin. Iki uga ana apa transferan meneh no. Wah luar biasa iki jan. Heeh. Aku kok menggo liwat wae. Ya wis ora apa-apa. Saking sapa iki? Mbak Mas sapa iki? Rekening kunane se malah bingung aku. Saking Mas Pai Caca ten Korea. Putra Banyumas nyuwun tembang kembang rawe digedruke ing nembang Mbak Lian Sindu. Ya, engko diaturake kagem Mbak Lian transferan jumlah 1.200.000. Ya, kagem Mbak Lian 100.000. Ora nding 500. Buat administrasi Dalang Seno 100, Bupras 100, yang 500 monggo kersa Pak Dalang. Syukur enten lagu Banyumasan, saya asli putra Banyumas posisi wonten Korea. Oh iya, matur suwun. Nah, ucapke matur nuwun karo Mas Caca ya wong ta sing wong dia ta wong. Jongpung ta sing ho ho sa sie. Yo teruske.
Matur nuwun sampun. Ya.